nyuwun suwun. Iki kula Kang. Matrih iki ati silaka mencit. Hei! Mripatmu ora ngerti apa piye? Aku ki lagi ngopo? Daramu ki lagi ngopo? Ketingalipun nembe anyah. Anyeh apa? Anyah. Lah kok ngerti ngono? Lah kok kowe mlebu bledeng? Lah wong adat saben nggih kula anggenipun sowan lawange Sapa sing kebuka nggih sowan, mlebet. Kang? Ya, Sapa enggak. sing marak sowan? Kula Lah aku ya anyel. Aku meh wis munggah lho malah kowe teko lara dadi kemronggo ngene iki to. Wong ki yo mikir iki wancine apa ngono. nggih ngapunten. Pangapunten wau. Ngapunten Ki. Lagi Lawangipun bukaan soalé. Madhep rene sak loro. lagi nedeng-nedenge pepasian. Pun, kula ajrih badhe madhep jenengan. Lah ngopo kok ajre? Lah mengke nek ujur malange kula ngertos. Aku wis klamben, wis to. Rene. Napa nggih? Lho, rene. Mboten napa niki? Sapa iki gendon karo Sekayon. Kayon? Rene. Gendon kayon kuwi nyet kaya anak jangkrik aku ya. Kok kaya anak jangkrik piye to, Kakang? Trondolo kuwi lho. Ki Nggih ngapunten Ki. Ngapunten. muridku kinasih rene nyedak rene. Ane kok kudune ngerti iki wancine awake dhewe lagi ngopo. Iki biyen ora ana wigati mesti ora kelakon wani mlebu ana. Lah niki aku karo Rasidon iki. Ayo yo mengko meneh. Gampang paling Napa badhe dilajengaken? Kula tak medal mboten napa-napa. aku sing wegah asline. Ah wis gebacot medun kok malah. Ngapunten manawi kula ganggu anggenipun panjenengan lelumban maduning asmara. Ya, ya wis ora apa-apa. Gandeng njaluk ngapura ya ora apa-apa ya. Ya. Aku kan baik hati. Ah. Piye ana parigawe apa gendon sekayon? Nggih, Nyi, Ki, Ya. Ki sing matur gendon sik apa kayon sik? Kayon. Ya. Nggih. Mboten mungkin nek kula sowan mriki mboten wonten ingkang badhe kula aturaken iku mboten mungkin. Loh, lah nek ora ana sing arep diatuke Piye to, Ki? ngopo kowe neranyak tekan kene? Mundur. Tembungmu kuwi sing cetha to. Yen ora sowan rene ora nek diaturke iki piye karepmu? Ngeten. Estunipun kula sowan menika Mangku Pawarta. Pawarta. Nggih, ingkang sae Napa Ya. pawarta? Kabar becik. nggih. Ya coba tak rungokke. Nanti ora becik kepruk ndasmu. Aja galak-galak to. Ha iki sesuwamu kok arep mbok kepro dhewe iki lho. Lho, kuwi tes mental kaya ngono kuwi jenenge. Akhiripun panjenengan badhe sesaji Durgakala sedaya sampun kula cawisaken Oh, ngono. kalebet prawan Sunti. Sunti. Ya. Tapi perawan sing arep dibekakak nggo sesaji kuwi wis ana ngono to. Enten. Adat sabenipun nika sedasa niki kula luwihi 11. Dadi nganggo serep. Nggih. Kaya ban wae. Ya. Tak terima. Pinter men seswamu. Ayo menawi panjenengan boten ngersakaken, Hah? kula siap nampung. Singkang setunggal wau. Dadi aku njaluk 10, mbok kei 11, mergo serepe kuwi arep mbok pek dhewe ngono. Menawi panjenengan boten ngersakaken, Karepe nek wis cukup ngono lho. Lah kuwi kandhan ingkang dibetahaken panjenengan dahanipun 10. Ya. Kula punjuli 1. Oh, iya. Boleh. Iso. Ning kowe ya dadi melu dadi bekakak, gelem ora? Aku katut dienggo sesaji sisan. Nggo kowe, Kang. Nggo kowe ra apa wis. Jane siji ki mu sapa to? Prawan ning ndi to? Wong desa, Nyi. Wong desa. Wong desa Sasa. Ayu ora? Ayu ning tesih di bawah umur. Dadi kula rencana 2 tahun melih. Dadi lehmu arep ngepeki sik 2 tahun kan? Nggih. Oh, ngono. Ana pamrih ngono to. Golek prawan Sunti kuwi mu ana pamrih. Ngiras pantes mundi dawuh ngono.
ngaten nyi. Piye? Setunggal menika wonten ingkang ayu. Mm-mm. Lah kula kinten sampun nibaken tresna kalian si adik kula Sekayon. Dadi bocah wedok kuwi ya seneng. Nggih, ngaten. Di bawah umur ki seneng. Kok sik di bawah umur ki pira to? Perawan sunti niku biasane pinten to? Lah ya 10, 11, 12 sak urung ora nganti 17 tahun. tahun. Durung nganti 17 tahun Lah Dereng iya. nggih. Kowe ngenteni kesuwen. Lha kowe selak mati kowe engko sok benek ngenteni dheweke gedhe. Nggih mboten napa-napa. Wah, wis kojur Nggih, ane. jangkep sedasa nyi. Jangkep sedasa. Pun sedasa. Ya. Setunggale mengki kula simpen, tetep kula simpen. Kok disimpen? Ya ora apa-apa, gandeng aku ki wonge welas asih. Umpamane meneh karo murid siswaku. Ora apa-apa ya, Kakang? Ning lah nek sak wanci-wanci upamane. Hmm. Sak wanci-wanci kowe mbutuhke Nah. sesaji mongko ora ana liyane. Lah, ya kuwi mau. Yen lah iki durung wayahe, ijik di bawah umur jarimu. Mengko yen nganti wayahe sasi ngarep, wayah bekakak meneh ora komplit 10, ya bocah kuwi nggenepi. Ngono ya? Piye? Oh. Wis tok tata atimu. Nek kowe mesake karo bocah wedok kuwi ya kowe kancanono. Ora plok-plok gak dijawab disangsuli. Kula nggih dibegakak. Ya mau ngancani tok, ya engko tak Ngancani. beleh sithik ngono wae wis. Dadi kowe engko katut dibelah nang ngono. Nggih, kajawi saking menika ki Ah, kalian apa? nyi si Apa? Mo Lodro. Oh. Niki ra anggen kula njaluk pajek kalian para kawula wonten ing pangrantunan saha pamingitan. Lah aku nyet pancen gaweanmu. Niki ra sampun gangsal taun. Ya. Kathah para kawula pangrantunan ingkang boten nglirwake wajib saben petang sasi sepisan asok pajek. Saben lebar panen Babe kuwi mesti pancene pajek. bar Nggih. panen. Nggih. Kacang ya wis panen, pari saiki ya petang sasi wis panen. Duren ya panen. Nggih. Terus? Wong-wong para gumantung, para kependhem wadah sangat. Lah, nanging ngaturaken kamuningan kula krungu pawartos bilih wonten setunggaling kawula niku sepuh tuwa paribasan mlaku wae ora jejeg niku mboten purun asok pajek Lah dalah. niku wong pangrantunan. Dadi ana siji sing ora gelem pajek. Nggih. Kamangka kuwi wis tuwa. Nek kuwi ngene lho. Kuwi tak upamake geni sak pelik. Geni sak pelik mungguing rapak nek ora enggal disirep. Ora enggal disirep kuwi kok ngombro-ombro. Njur kawula liyane pengen melu-melu. Menapa kepareng kula goleki wong tuwa niku wau. Lah ya kuwi wis tanggung jawabmu to Gendon Sekayon. Kowe cah loro tak kon ngurusi babagan panen karo prawan Sunti. Kaya mangkono dadak lapor aku. Nanging pangapunten Nyi. Kula niku mboten wantun kalih tiyang, mboten wanti kalih tiyang sepuh. Wong karo wong tua kok ora wani iki piye to iki? Wani kula kalih perawan sunti mawon. Prawan meneh. Kowe wis tak jejeki dhewe lho iki lagi kahanane lagi panas lho. Agek umep lho iki perkara wong tua kuwi lho. Iki kudu digenahke iki. Pripun? Wong tua kuwi ora sak baene mesti. Mesti duwe kaseten Lah iya nyatane. to. Yen wani kuwi mesti duwe piandel kok. Yen ora mesti ana sapa pawangan sing ana ning gurine. Wong Nah, tua kuwi coba Wong loro digoleki. hati-hati. Wong loro hati-hati. Wong kendel kuwi mesti duwe piandel. Alah kula kinten wong tuwa nyedhaki lemah mawon napa wonten kadidayane. Ning baku lak kowe wani ya sing baku. Alah pun Ya. kula sagah goleki wong tuwa niku wau. Dirampungi perkara iki. Pun kula nyuwun pamit. Ya. Kula nggih sagah. Ya, ya. Gawa bola sing akeh nek perlu. Nggih. Oh, alah. Iki piye iki? Iki piye apane? Bacot ki ono badalai. Apane? Pacul. Ocal pacul wae ayo.
Wet. Munggah medun kaya apa sing atengan nyidok toya nandal kemandul sajake timbang tebela jenenge singgot dari mana datangnya lintang dari sana turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati lajulah laju berlaju lajulah sampai ke Surabaya boleh lupa kainkan baju asal jangan lupakan saya munggah medun kaya apa dengan hidup toya tunduk kemandul sajake timbang bela jenenge singgot dari mana datang lintang dari sama turun ke kali dari mana asalnya cinta dari mata turun ke hati Kakang-kakang pada plesir mari ngendi tuku dawet Banjarnegara segeranya selegi apa iya dawet ayu dawet Banjarnegara yuk kakang-kakang pada plesir mari ngendi segeranya selegi apa iya dawet ayu dawet Banjarnegara Ya. Dawet Ki sing- Banjarnegara. Sing duwe dawet ayu ki ya ming Banjarnegara lho. Liyane dawete Liyane ki lho, bagus. dawet bayar. Dawet bayar. Nah, ana dawet Sukaraja. Ana dawet Klewer. Klewer. Ana dawet Sargede. Ana dawet Sarlegi. Ki ana sing jengene ki dawet ayu. Hmm. Tapi nyong tau kowe kliru. Klerune. Bakule to munine iki dawet ayu Banjarnegara. Aku ya seneng lah dandan bagus kae. Wah iki genah bakule genah mesti ayu banget. Sebabnya tulisannya Dawet dawet ayu. Terus? Moro aku. Nah, Oh, bareng mara. tak goleki. Sing ayu sing ndi lah tak tekon. Aku yo ngene iki. Nah, Tumbas dawet ayu. Aku lagi ngedol iki brengosen. dadi ora ayu. Lah brengosen kok ayu? Sik, aku bareng kowe cerita perkara dawet ayu kuwi mau. Nah, Kowe ngerti ra? piye? Iki nadyan telat to tetep tak kabari. Piye iki mau ngomong apa? Perkara dawet. Kowe mau ngenteni bakul dawet to? Hah? Kok nganti keri ndelok dawet ndelok bakule dawet le nyanteni dawet po? Wih, sik nyanten nganggo katok lho. Wah,
Kowe kuwi. Sing meres santen ki nganggo kathok, aku ra sida tuku. Oh, iki kok ya. Masa iya? Tenan. Ora dikoki tapas ngono kae. Sing meres santen ki nganggo kathok. Wah, Gilani. gilani. Gilani ah. Lho, kok gilani piye? Kok ya doyan kaya ngono kuwi. Lah saiki nek meres santen gak kathok ora ndak oleh isis. Oh, lah kere iki. Maksudnya wong iki katokan ngono lho. Wong lanang. Wong lanang. Ngene bareng kowe mau cerita perkara dawet kowe mau. Heeh. Mira jenise kuliner utawa makanan khas Tradisional. Banjarnegara. Ana sing jenenge dawet ki mau. Dawet. Terus nek Berarti Yogya Ah, kondange gudeg. gudeg. Pancen setiap daerah kuwi duwe makanan khas dhewe-dhewe. Bener. Kaya Yogya kuwi lah sak provinsi daerah istimewa Jogja kuwi lah ana 5 ada 1 kota madya, 4 kabupaten. Kuwi duwe Kota makanan- Madiane. Kota Madiane Yogyakarta. Jakarta. Kabupaten enek Gunung Kidul, enek Kulon Progo, Ana enek Mentul. Sleman, Mentul. enek Bantul kok Mentul. Oh, betul. Nah, Kuwi duwe makanan khas dhewe. Contone Tur panganane kuwi kabeh diawali dengan huruf G. huruf G. Iya. Contoh, Sak contone. daerah istimewa Jogja iki panganane tradisional kabeh diawali dengan huruf G. Lah ya umpamane Jogja. Heeh. Makanan khas Gudeg. Gudeg huruf G. G. Nah. Gunung Kidul. heeh. Makanan khas huruf G. Apa? Gatot. Oh, gatot. Oh iya. Huruf G. Heeh. Gatot. Bantul. Bantul. Makanan khas huruf ya G. Apa? Geplak. Lah kuwi ndane loro. Geplak. Ga- Kulon Progo. Geplak. Kuwi makanan khas ya huruf G. Apa meneh? Geblek. Geblek. Kuwi Oh, bar di bahan- keplak geblek. Bahannya sangka pohong kae, Oh. dilempengi ngono. Ah. Lah sing larang dhewe iki malah Sleman. Sleman. Kuwi panganane regane larang dhewe. Hurufe ya G. Hurufe ya G. Apa kuwi? Gunung Merapi. Wis tau ngrasake? Hmm? Wis tau ngrasake? Wong kuwi enek gandengane minuman kok. Ngono. Kuwi mau lho cerita kuwi mau. Piye? Bareng anu aku lah terus kelingan nek nang Semarang. Kuwi Ah. makanan khase. Lumpia. Lumpia. Ya. Nek Jakarta. Jakarta ki yo Gado-gado, mie toprak. Piye to? Toprak. Kok ora Monas? Monas ki ra terkenale kondang ra kuwi teko Eh. pakanane. Monas kuwi lah ikone Jakarta kuwi Ah. ora panganan. Panganane sing kondang toprak. Kowe rung tau mangan Monas? Lha lek kepiye lek ngrokoti ndale iso sempal untune. Rotine Monas kuwi, Heeh. rotine iki mung sakmene iki. Sak pucuk jempol iki. Coklat. Iya. Terus pucuke iki ana kaya emas ngono. Sip ngono, gula. Kuwi nang pasar nangka kono wae akeh. Pasar Legi ya ana. Jenenge apa? Roti Monas. Awake manut wong koclok ngono wae lah. Kok kocok iki Pak koclek. Rotine kuwi iki dhisikno kowe mau ngomongnya Monas tok, ora nganggo roti. Lah ya nek aku muni roti tok, ora nganggo Monas. Oke tunggale. Tegese iki roti. Surabaya kondange. rujak cingur. Rujak cingur. Nek panganan rujak cingur. Terus nek Nganjuk. Nganjuk kuwi Apa enek nganjuk makanan khas? Ana Apa? pecel. Medion. Pecel ki Medion. Wah, ora kemalaman saiki. Wong iki sing kemalaman to. Iki ketake dijak piknik. Heeh. Mangane nang Medion rumangsane Nganjuk. Oh, pancen dobo pecel Ora pecel kan. ngono. Tukune pecel ning Medion, mangane ning Nganjuk. Lah dikira sing gawean kono. Iki gak kemalaman. Kok pengalaman. Kuwi lho sing model lak kemalaman. Pengalaman. Sukoharjo. Sukoharjo. Ngendi? Ah, Sukarjo ya kidul kono. Tegese iki makanan kulinere kuwi mau lho sing kondang apa? Oh. Aku ngerti. Apa? Ciu. Kuwi ora panganan Lha ya. apa? Kuwi omben. Jane lho, nek wong sing padha ngerti. Nah. Ciu ki jane ora kanggo diombe. Wong ciu ki diproduksi untuk jamu, dienggo parem, dienggo bobok, ngono kuwi. Apa ngombe ya mung saitik wae nggo anget-anget. Lah saiki dadi
wong nganggo ciyu kuwi nek dienggo bobokan nggo parem kuwi keju-keju ilang kabeh. Ilang. Keju kemeng ilang kabeh. Anget. Lah gandeng wong-wong ki ngombene kokean. Ah. Ya ilang kabeh Keju yo. kemenge ora ilang, malah kejungkel-jungkel. Barang-barangnya ya ilang. Kuwi mau lho, Sukoharjo ki makanane apa? Apa? Ngertimu apa? Lah nek aku ngerti aku ora takok kowe. Nek Sukoharjo kuwi Heeh. kondange Heeh. tahu kupat. Kok iso tahu kupat? Tahu Sik, kupat sik, ora sik. mesti ra mau Sukoharjo kabeh. Ora. Tahu kupat ki Tawang Sari. Lah kuwi ra mlebu Sukoharjo. Lah ya mlebu Kabupaten Sukoharjo. Wah, iku ora tau sekolah. Ora eneng. Wong aku bar jajan ning nggon pojokan Solikin. Tahu kupat Tawang Sari, ora nek tulisane Sukoharjo, ngono ora nek. Wis iki malah ki awake dhewe ketoke kaya musuh karo cah radong ngene iki angel iki. Ben toke wae lah. Toke wae mulai mati dhewe. Nek Manado. Wah, wis jaban rangkah iki. Wah. Wis luar pulau iki. Manado ngerti nebari bahan apa makanan tradisional Manado. Ayo rono, gek takok. Koclok. Lah tak kira-kira ya mudeng lah. Gue tak ngene lah ya anakku sing kelas 5 SD kae Ya mudeng. kita iki malah ming dadekke pusinge sirah kok. Lah iya, Padha aku oleh pusing karo kowe iki aku ya ngene iki. kok pusing piye to? Lah kepusing kepiye kowe anggere ditagih utang jel mrene semoya. Saiki ndi saiki? Ngomong ketemu. Ngopo? Kowe ndutang aku 200.000 iki apa ya ora njero ora tertagih iki kepiye? Loh, lah kowe iki kok ya aneh. Aku ndutang kowe 200. Lah iya. Lah wong akeh gagasan nyawa kok mbok tagih. Kowe iki lancang kowe iki. Wong lancange kowe kuwi ngutangke dhuwit lha wong sing diutangi kowe wong gagasan nyawa kok sing diutangi geger nagih. Kowe lancang jenenge. Sing bola mbok ya mbok wong ki ya mbok nek kaya jaman arep nyilih kae. Jaman aku nyilih piye? Reko. Iki aku ki tulungono sedelok wae. Kae tandurku kae lho abang kabeh, rabuke kurang. Aku tak ono 200.000 wae engko sasi ngarep tak olehno. Terus ngomongku kapan? Ya sasi ngarep to ge Berarti sasi ngarep kan ya sasi ngarep sesuk to Jan. Wong iki jek sasi mburi. leh mutang kuwi wis sasi ndek wingi tak kampleng sisan engko malah ki aja nggak budrek to. Dadi kowe nagih 200 tenan. Lho ya mesti kok. Ya ngene lah, aku wong tanggung jawab kok. Kowe nagih utang aku 200, tunggune ning kene, tak goleke dhisik. Ngene iki lho. Wong ki anggere wis keturutan karepe nyilih niku ya mesti entek-entekane terus mau golek liyane, ngono ngene. Kuwi arep nambah budrek neh. Kok malah pentelang-penteleng. Guna? Lah kena ya kok arep ki mau tak tagih utang. Mune nek goleke butuh nggo bayar nyarutang karo aku. Nah terus 200.000 mbok tagih. tak tagih. Nah, itu Rung. Lha kan nagih kono terus lunga terus ora golek. Nggo nyukupi butuh ngono kok. Lah ya ki aku ki ya butuh utangmu sauren. Leh war nyaur karo kowe iku ya tak jageke kuwi ya saka nggone si daya kuwi. Si Guna. Heeh. Kowe ra nyaur aku. Aku ngenteni kok ngene Guna. Nek wis kok ngene Guna wis entuk engko tak wehne kowe. Tenan. Ha ya tenan. Aja ngapusi. Lha kok ngapusi kepiye? Pokoke entuk sauran kowe nyaur aku lho ya. Lah mulane kuwi aku tak Guna tak paranane. Ya wis. Mendang golek-golekane. Ya. Kowe ora golek yo suwene ra jamak. Utang do ora nyaur. Weh, beneran. Petuk nang kene. Lah ngapa? Ngene lho, Piye? aku ki golek kowe nang omahmu. Lah aku ki mau ki bar ketemu karo kowe ki wong telu. Ah. Terus aku ki mulih ki ora kok mulih njujuk ngomah Iya. nang pasar. Aku tuas nang omahmu, Terus teko nggonamu genah bojomu mengo lawange ra enek. Kualik. Kowe muni piye? Bojomu mengo lawange ra enek. Sing mengo kuwi lawang. Terus Bojoku ora enek. bojomu ra enek. Lah lara apa?
Kok aku ora mbok kabari nek bojomu ora enek. Tegese iki kowe mau muni piye ta? Lawangmu, bojomu mengo, lawangmu ora enek. Bojoku ki ora usah dadak mengo. Heeh. Kayak iki nek angop ki wis amba. Kowe iki kualik. Kok balik? Bojoku Bojoku lunga, Heeh. lawange mengo. Lah ngene lho, aku ning nggonamu. Terus Kowe lak diutang aku 200. Utangmu ki ndang balekno, aku iki lagi butuh duit iki kahanan kaya ngene. janjiku gek ben piye? Jare sasi ngarep. Sasi ngarep nek wis nyekel duit tak balekke. Aku rak muni ngono ta? Heeh. Lah iya ki nyekel apa ora? Iya ya. Lah iya wong Ini iki sing janjimu sasi ngarep lho. lah iya ning nggon bab sing nyekel duit kuwi. Nek ora nyekel duit aku ya urung iso balekke. Ngono. Loh, lah ning wong tanggung jawab ndek utang ya kudu disaur. Ya ngentenono sedelok tak tagihke. Hei, kowe aja mubeng wae. Endi? Kok piye? Ngapa? Kowe ngapa? Piye? Piye apa? Utangmu. Tanggung jawabmu ki kepiye? Lek aku golek mubeng-mubeng sak pasar tak ubengi kabeh. Loh, kowe nagih utang aku. Lah ya genaken mau wis tak omongke kok. Ndang sauran utangmu. Ayo ngenteni kene ta. Cete iki. Lah kowe iki kepiye? Loh, aku- Duwite seneng urung. Aku bakal nyaur kowe kok nek wis disaur iki. Kene. Aku ki ya kepengin nyaur utang karo kono ning nek wis entuk saka kene. Ayo ndang disaur. Lah kene werung nyaur kok. Bre, Ndang. Ki malah anu wae po. Wong telu gelut ngono wae po. lah kok gelut kepiye wong kene? Sing menang bot. Aku ki gemben ki lek golek dit rekoso kok. Loh, Wah, iki Tak ra macul lawan bengi esuk sore. teko. Bareng entuk dit disilih kono nggo tuku rabuk. emangnya sing golek ditekoso kowe. Kowe iki lho ngeling ngono. Duit ku lho men lho. Tak lewat nyadol kacang lho. Nggo utang kuwi lho. Ora mbok saur. Duitmu sing nyilih aku kuwi. Kuwi gek mben ki aku sing tuku cap jiki ae tuk tak kekke kowe lho. Duit mainan. Lho nek rak dhek buta, Mulane kok hawane kok dadi bergudekan kaya ngene iki lah wong kene. kene kepiye kene entuk kok kono sisik. Ayo ndang disaur. Ki karepe piye, Dik? Lah kene. Ayo ndang nyaur yo. Kowe iki lho. Kowe iki aja galak-galak, kowe iki utang aku kok galak-galak. Aku iki galake karo kono kok pindah nyaur kok. Lah iya sauren. Kono dhisik. Kono anggere nyaur. Ndang sauran tak ngene nyaur kono. Wah, iki nek ra golek watu ra ndang rampung iki. Lah nggo apa watu mbok nggo apa? Lah ora ndang disaur. Lah ya kowe kuwi ora ndang nyaur lho. Lho lah ya ngenteni kono ta. Kendat kerene. Gek ndang sauran tak nggo nyaur kene. Wis ngene wae, iki kowe nyaur tenan apa ora ngono wae? Aku tak ngenteni kok kene. Lho, Kowe nyaur tenan apa ya, An? Karepmu piye? Kowe karepmu ki kepiye? Karepmu Heh? piye? Karepmu piye? Hei. Kowe gelem nyaur apa ora? Kowe iki gelem nyaur apa ora? Nek kira-kira ora rasa cilik. Ayo ndang. kowe utangmu ki sauren. Ben ora regejekan. Ha ngenteni saka kene kok diteki wong. Aku yang ngene disaur kok kuwi kok. Iki do ngopo tok do regejegan iki lho. Niku to. Lho niku lho kuwi. Kene 200.000. dicethake. Ngeten lho, ngeten. Piye. Jentre piye? Kula ora sing tuwa dhewe. Niki lak diutang kula 200.000. Nah. Kok tak tagih lho mulek kae. Kowe duwe utang 200. 200.000. Nggih. Ditagih karo sing duwe. Nggih kalih si Guna. Terus Lah kula rak nggih kula nyaure rak nggih ngenteni wong dit kula digawa ngriki. ngono bener. Lagi kula pancen kula rene duwe utang kali Lek Daya niku. Oh, lah iki padha utang. Dan terus utang. nah, terus leh ki kula anu ku mesake mriki arep tuku rabuk rantit disilih mriki. Ah, ngoten. Jadi sing diutangi dhisik dhewe kuwi sapa? Kula. Oh, ya nek ngene. Pripun? Ngene. Padahal rono sing ben cetha dipoto gitu. Sing duwe duit kowe mau diutangi karo si Kula ki dhuwit kula nggih utang ing mriku. Oh, sing ngene wae, ngene. Utange 200. 200. 200.
Siji, Nah, loro. Nggih. Wis. 200 to? 200. Wis. Ya wis. Kula nggih nyaur nggih. Ya. Utangku pira nang kowe? 200. Gorene. No, wis bot lho ya. Aku ora utang kowe. Ngene iki lho, tak arep tanggo, aku tak balik sik lho. Ali nyandi. Kowe kelingan ra nek kuwi dit panas. Kok iso ngarani dit panas ki lho? Lah sing ku nembus. Balik iki. Engko arep tak kembangke neh ben rada akeh. Aja padha padudon karo sedulur ora becik. Kuwi tok ku adol kacang nggih emben. Utangmu saul nang aku. Pira? 200. Ki pira? 100. Ki pira? 100. Dadi 100 karo 100 pira? 200. Celok. Siji ki lho. Iki pira dite iki? 100. Ki sing mburi? 100. Nek 100 karo 100 pira? 200. Lah ya 200. Sing koclok ki sapa ta iki? Pancen sing ngreka ki kono kok. Nah, dadi wis Sah, yo. sah. Kowe ra utang aku. Aku wis ora utang kowe. Sah ya. Ya. Nah, ngono. Lah nek Nek utang utang iki digawe disaur. tentrem, digawe ayem. Utang Karo waris kok padha padudon. Lah niku. Dadi wis kabeh to ki utange. Pun. Niki utang niku. Sah. Ah, kowe wis nyaur. Pun. Wis entuk sauran. Ampun. Lah dhuwitku mau ndi?